Ari, wong kang tasih bujang umur 20 taun sing lagi kuliah ing kutha Jakarta. Dheweke pindah saka kontrakan menyang apartemen lan Ari nempati kamar 702. Wiwitane Ari pindah, ora ana kedadian apa-apa, nanging suwi-suwi Ari krungu swara musik saka kamar sebelah yaiku kamar 703 lan swara gedor-gedor saka pintu nanging yen diinguk saka bolongan pintu iku ora ana sapa-sapa. Amarga ngrasa keganggu, Ari ngehubungi resepsionis. Mas, kula Ari saking kamar 702. Niki kamar sebelah saben dalu kok berisik terus to, Mas? Ucap Ari marang resepsionis. Mas, kamar 703 niku kosong, boten wonten ingkang manggini. Jawab resepsionis. Mosok to, Mas? Kula saestu saben dalu mireng enten swara lagu saking kamar sebelah lho. Ucape Ari. Nggih Mas, kamar niku sampun kosong 3 tahun laminipun. Ucape resepsionis. Nggih pun, Mas. Matur nuwun nggih, Mas. Jawab Ari sopan sinambi nutup telepon. Ari ngerasa ana sing ganjil, nanging Ari mikir sing penting aku ndonga njaluk perlindungan Gusti. Nanti balen-balen kedadean, Ari nganti niat sesuk kudu ngomong karo resepsionise. Esuke, Ari banjur nemoni resepsionise. Mas, kula sing telepon sampean dinten Minggu dalu kala wingi saking kamar 702. Ucape Ari marang resepsionis. Oh, nggih Mas, pripun enten napa Mas? Ucape resepsionis. Niku, Mas. Saklerese kamar niku napa kosong, Mas? Ucape Ari mastiake. Saklerese enten cerita Mas. Ing kamar niku sakderenge wonten wanita ingkang bunuh diri. Nah, saking kedadian niku kamar 703 sampun kosong 3 tahun laminipun. Wanita wau rumiyin seneng mirengaken musik saben dalu kanthi swara ingkang banter. Ucap resepsionis. Oh alah, ngoten to Mas ceritanipun. Nggih pun Mas, matur suwun nggih. Ucape Ari. Bengine, Ari ngrungokke meneh swara iku lan swara gedor-gedor saka pintu. Mbah napa Ari rasane pengen nginguk sapa sing gedor-gedor. Pas delok saka bolongan pintu, Ari ora ndelok apa-apa, geriso ndelok warna abang. Pikir Ari, Alah, paling ditempeli opo karo pegawai apartemene. esuke pas dicek karo Ari, bolongan pintune wis iso dienggo ndelok jaba meneh. Pas Ari arep kuliah, Ari papasan karo resepsionise. Dheweke nyapa lan takok tok kanggo basa-basi. Mas, wau dalu nempel napa Mas? Kok bolongan pintu kula nganti ketutupan? Ucap Ari. Lah Mas, mau dalu mboten enten napa-napa Mas. Jawab resepsionis. Lho, wau dalu kula nyawang pas enten gedoran, lobang pintu kula ketutup warna abang, Mas. Ucap Ari. Oh Mas, kula kesupen maringi pirsa menawi wanita niku sakmenika mripate abang. Ucap resepsionis.